Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Muhammad Rizky Alzidan saking kelas 12 MIPA setunggal nomor absen 25. Kula ajeng nampilke karya geguritan kula ingkang judul Pahlawan. Pahlawanku, sungguh gedhi jasamu, ngorbanake ragamu, semono gedhe baktimu marang Indonesiaku. Pahlawanku ingkang tulus marang Ibu Pertiwi, ingkang tulus marang rakyat, isa kanggo contoh generasi saiki. Muga Gusti paring nugraha, mung siji pangarepku, ingkang sedaya berkah ning akhirat. Sampun niki wau tugas geguritan kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.